Kula jenengan urip teng alam dunia niki diparingi kebebasan dening Allah dikongkon milih perkara loro. Sing nomor setunggal kula jenengan angsal urip ijen utawa uzlah. Sing nomor kalih kula jenengan angsal urip kumpul karo wong utawa mukhalathah. Sing pertama kula jenengan angsal urip ijen utawa uzlah kerang ternopo. Ternyata sedaya dosa ingkang kula jenengan lampahi niku ternyata ujung-ujunge sebab kumpul karo wong. Wis tau alima kaya apa, pinter kaya apa, nek jek kumpul karo wong mesti jek nglakoni dosa. Ngeten iki ketingali ya sae, ya rukun, ya kompak. Tapi nek jek kumpul karo wong ya jek nglakoni dosa. Wis tau alima kaya apa, pinter kaya apa, nek jek kumpul karo wong mesti jek nglakoni dosa. Makanya kula jenengane kepingin dalan swarga sing paling cepet niku aja kumpul wong. Urip dhewe. Ora usah nikah, ora usah duwe anak. Ning dhuwur gunung, salat tok, zikir tok, mangan saenenge, mati langsung mlebu swarga. Wong ora tau ketemu wong. Anane kula jenengan nglakoni dosa niku sebab petuk karo wong. Niku sing pertama. Sing nomor kali kula jenengan angsal urip kumpul karo wong utawa mukhalathah. Kanjeng Nabi dawuh, la angsabaru ahadukum ma'an nasi sa'atan khairu min ibadati rajulin munfaridin arba'ina sanatan. Sapa wong betah sabar kumpul karo wong sak jam, mongko wong iku ngalahno ibadahe wong sing urip ijen 40 tahun. Sabar kumpul karo wong sak jam ngalahno ibadahe wong sing urip ijen 40 tahun. Maksudnya sabar kumpul karo wong niku pripun Bapak? Ya sabar kumpul wong sing apik, ya sabar kumpul wong sing elek. Maksudnya nek ana wong apik ya diapiki, nek ana wong elek diapiki yo dheweke. Diapiki. Ana wong apik diapiki ben tambah-tambah apike, ana wong elek diapiki ben ora nemen-nemen elek. Kula jenengan urung diarani wong sing apik, urung diarani wong sing apik nek durung iso ngapiki wong sing kelakuane elek. Berarti kesimpulane apik ndi urip dhewe karo urip kumpul karo wong. Apik ndi, Pak? Ya karek wonge, Pak. Soale ana wong nek dikumpulno wong bujah di tatanan iku ana. Barang ape-ape wis ditata rembug wan wong akeh wonge teko rusak ana Pak. Lah nek wong model ngono ki aja kumpul nopo. Teng mriki nggih enten model ngoten. Wonge saiki ya teko. Nggih, maju setunggal kene nggo conto. Wong niku rak mirip-mirip tawon. Ana wong niku senengane gawe manfaat ning gone wong akeh. Gawe apik terus ning gone wong. Kaya tawon madu, tawon madu niku teng pundi-pundi yo gawe madu. Wong apik teng pundi-pundi yo gawe apik. Lah ana wong niku yo kaya tawon ndas, Pak. Ngentuk, Pak. Nek mboten ngentuk mboten mentol. Ngalor yo ngentuk, ngidul yo ngentuk. Lah sing tawon ndas yo aja kumpul nopo, Pak. Mundak ngentuk, Pak.